Cek. Alhamdulillah saya Pak. Loh. Oh banter suaramu timan suaraku. Ajene lanang kok. Apa Mas? Masalah iki aku duwe mic loro. Loro. Lah sijine ndi? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya kok padha gak kompak ditanggapno ludruk larang-larang jawabe mek tak delok mek wong pitu. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat dumateng para senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancet. Apane sing aku salam jawab kabeh ngono lho. Pancet mosok. Yuk yuk. Nggih. Dalu menika tasih sesarengan keluarga besar Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun disuwanaken ten mriki nggih yuk. Nggih, ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun. Sik mi. Sun. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkat. Sugeng dalu. Nggih, ugi bapak-bapak panitia, ugi ibu-ibu PKK matur sembah nuwun. Alhamdulillah sembah nuwun Bunda. Nggih, ugi matur sembah nuwun Mami kagem sedaya masyarakat Laban Kulon. Nggih. Alhamdulillah. Bobile ing dalu menika sampun paring rejekinipun utawi ngerawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Ugi kunjuk matur sembah nuwun khususipun channel YouTube ingkang sampun meliput nggih yuk. Nggih. Kang kerjasama sesarengan channel YouTube Budi Wijaya. Budi Wijaya matur sembah nuwun. Dan kene Budi Wijaya wonten apa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor Mami. Wonten ludrukan. Nggih. Ugi yang terbaru. Campur sari Deliwung Anti Galau. Cerita dan keluh kesah seniman saged dipirsani melalui channel YouTube Gundul TV. Aku sepateng Mbak iki lho ayu sayang kok gak gelem dadi tandake ludruk ya Mbak. Nggih. Sembah nuwun. Nggih Mami, ugi mboten supe. Iki mau matur sembah nuwun Bapak. Audio, Mami THD audio. Lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang juga matur suwun kagem Rudista Audio. Sugeng Nggih. dalu. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Dulur-dulurku sabu sak Jawa Timur tumplek blek temeriki matur sembah nuwun. Sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur ugi saking Samudranyu matur sembah nuwun rawuhipun ugi tim pedhot khususipun tim pedhot jalur langit tingkat disuut sampun rawuh. Nggih, matur Ugi tim sembah nuwun kopior rawuh. sekopior kopornya saking Setro sugeng dalu. nggih matur sembah nuwun saking Bapak Kus lan matur sembah nuwun Bapak kula Kusnan sugeng dalu ingkang sampun saking mirsani itu mriki. Widodo ugi matur sembah nuwun rawuhipun Umi Kendi sekeluarga Kendi, sugeng dalu sugeng dalu. Umi ugi saking Umi Balong Mojo matur sembah nuwun Sugeng rawuhipun dalu. saking Wotan Sari Lamongan Tikung matur sembah nuwun Sugeng dalu sedaya. Dawar Brayu matur sembah nuwun Wis saking cakep. pundi malih Mi
Abah Kusnan, ugi Bapak Kuswanto matur sembah Sembah nuwun. Lho, ditambahi maneh. Sun ya, Jak. Ugi matur sembah nuwun saking kru Setro. Nggih. Kopior-kopiornya. Nggih. Haus nggih. Sampun Mami? Yuk. Nggih. Patatan sampun kemenika Bedayan Sekarsari badhe kawiwitan saderepun diwiwiti adik-adik awake dhewe. Monggo sesarengan Mami Okta kali Bu Inge sesarengan Bedayan Sekarsari bersama duo Nyambik. Saking Balung Panggang PT Anggrem. PT Anggrem. Bonek Setro. Nggih. Matur sembah nuwun. Suwun. Nama genteng tak seponane, apa genteng tak lakonane, abang meneh ora lantura, wong sing ijo malihe putih, pedang meneh ora luyura, sing duwe bojo ora nate mulih. Sepindah malih matur sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya tunggu kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki ganda barokah. Amin. Yuk, Nggih. langsung kemawon adik-adik ditimbali yuk. Apa ya? Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Adis Arista dan Neng Dias Kumala Sari. Ya beres kok sing haus. Kok tak mii. Sembah nuwun Pak D Jamian. Adik ngambung tangan bebekmu ta aku. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Yes. Inilah si cantik jelita Neng Adis Arista dan Neng Dias Kumala Sari. Salam bareng godhonge koro matana sadar yo momong putra Tak rewangi yen duduk sumur dari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur dari senenge wong liya sing duwe. langsung kemawon ditimbali selanjutnya Tiga seniwati sekaligus Neng Sanana Disco dan Neng Marsha Aulia, Neng Rani Asmara. Sugeng dalu dalam aturaken kagem Mas Temu ugi Bapak Haji Warsono matur sembah nuwun. sugeng dalu sedaya tiga darah katur jenengan sami sampun rawuh. Nggih, sugeng dalu kagem Mas Singer. Sugeng dalu Pak Guru. Yuk. Kota Garut ing Surabaya tim pedhot pancen istimewa. Yuk. Bayange goprak akeh tinggine ditinggal kereta akeh gertine. Engkang nembe rawuh temriki wonten Ki Kaji Suud
Nggih. sak kru sak rombong-rombongane. Oke. Tim pedhot Sugeng jalur rawuh langit. kagem Abah Suud. Dalu. Matur sembah nuwun rawuhipun, Mami. Nggih. Di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan Manise Jawa Timur, Sapa iku? Ning Nyantika Dimasari dan Ning Putri Agung Sedayu. Ayo Mbak Put. Yo. Kali-kali ambana kuningan tak lali-lali saya kelingan aja ngulani lepes sak iris dolan nono abang ijone jambelani sing ireng manis belanono anak bojone. Sabaripun Mbak Putri kali Mbak Yatika dipun lajengaken Sing duwe horeke Jombang juga seorang bos. Nggih Mami nggih. nggih Bos tanah. jerakan tanam Nggih. jerakan kebun wis Nggih. pokoke heboh. Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Horek sehorek-horeknya. Ayo. Siap-siap horek lapangan Laban Wetan. Iku lho nggih. Woi! Iya. Yoi! Iya. Ah. Yo. Yo. Oh, oh. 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 Iya. Yo. Yo. Ah, ah. Iya. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum dan Ning Yuni Suyanto. Takei. PT Anggrem salikur dina atiku ayem yen jamian teko Mangan bandeng dicampur roti, ujung kandang pancen manasati. Jangan bayem lawuhe tahu, hatiku ayem yang nyanding sliramu. Sabaripun Mbak Fikum kali Mbak Yuni dipun lajengaken teng mriki monggo. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudar dan Ning Susan Warsono.
ayame kok ditunggoni nek nang Jombang mampiro sengon lemah kenang akan getine nek gak sambang kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sabaripun Mbak Marimar Masih peranan penting Budi Wijaya dan juga pengereman asli Ning Titin dan Ning Rizky. Tiga seniwati Beres. sekaligus Ning Sartini. atine bengong bojoku mulih Jambu alas kulite ilo sing digagas wis duwe bojo aja kemaki beda bojo langsung kemawon kula tampilaken mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya 3 personil katurinakan sami. Kang pertama Ibu Yayu saking Lamongan, Ibu Mary Mojosari Ning Erma Arifin saking Jombang, menika kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya tasik sesarengan bedayan Sekarsari nggih yuk. nggih Langsung blender ngiri ngiwo. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Rudista Group dan Fortuna Leting idolane arek Jombang. Ayo Mas Jono monggo. Seneng aku ini.
Wali matur sembah nuwun katur grup tim pedhot jalur langit Dek Kanji Suud Sugeng Dalu kumpul Sugeng Dalu Bunda ngakti kesiksa katur jenengan sami sampun kapirang nggih sabar keluarga dalam saking tim pedhot jalur langit satu tebang tim pedhot jalur langit request tiringi minihi sembah nuwun Mas tim pedhot jalur langit Sugeng Dalu Pak Polo tim pedhot ana poloe rek spesial buat gerakan tim pedhot
hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku Mbak Meni sudah tak tahan. aku bangga Oh ya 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 kepadamu, oh astaga. kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Tim pedot jalur langit. Kasihku, Ayo Pak Polo. sayangku, Special request buat Pak Polo. Kasihku, cintaku, aku datang. Oh ini di pedot maju. Ayo dipedot. Buatlah jadi hatiku. Tak otak gondrong tim pedot jalur langit. Oh sayangku. Tak turuti aja. Terima kasih. Sembah nuwun Bapak Polo saking di pedot. Saya Putri Wijaya. Terima kasih. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagaikan berdaya. Cinta suci, oh suci. Ayo di pedot jalan langit, habiskan kamu-kamu. Rindunya rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh cintaku. Tim pedot jalur langit lo bos. Pokoke duwike gak ono enteke, gak ono serine. Segorone duit Terima ini kasih untuk dulurku Laban ya tak. oleh pedot pokok gantul. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagaikan
kamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Pasukan Kopior Sentro. Ya, ya, ya. Kepadamu Oh, astaga. jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Semanapun katur deka jisut saking tim pedot jalur langit. Kehujanan. Duit tirek. Spesial request untuk tim pedot jalur langit Amit Bolong. Bapak Polo ojo sedang kebae. Ladrak Ladruknya apa mas? Ayo temenan, ojo ate kayak harapan nek akhirnya pegatan. Tak kira apa kasih soot pedodel kayaknya. Meragaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar Mencapai tujuan dun di pantai harapan. Salah dhewe nonton ludruk, bendinane nyawer sindene. Saiki yo katut sindene. ada gelombang yang datang Terima kasih merintas bos. takkan berubah haluan cita-cita. Salah dhewe nonton ludruk, bendinane nyawer sindene. Saiki yo katut sindene. Padamu nakoda ku dapatkan cinta, bawalah aku ke pulau bahagia. Aku mengitari pada hari Mencapai tujuan dun di pantai harapan. Terima kasih. Semanapun suane saking grup Trans Jatim. Betinane Nyawer sindene, saiki yo katut sindene. bagaikan gelombang yang datang merintas takkan berubah haluan cita-cita. Salah dhewe nonton ludruk, bendinane nyawer sindene. Saiki yo katut sindene. Padamu nakoda ku dapatkan cinta, bawalah aku
pulang bahagia. Tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Mencapai tujuan di pantai harapan. Terima kasih. Terima kasih buat Abang Gono. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun suwani kular kotalem. Kudon Jombang arane Jawa Timur sakai uga disebut kota beriman bersih yang nembus dadi nyatane. Wijaya iku ludruk andalane Mas Sidik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane. Terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Nggih menika kula wau Pasugatan Bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken saking keluarga seni Ludruk Budi Wijaya. Yuk yuk. Nggih Mami. Wonten wara-wara. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Sreng suka kudu ning lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa diamong jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Pasar Limriti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngataraken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Sinong dero